semangate. Iya. Dan. Ayo. Si anak pamungkutan mana? Coba. Sapa panjenengan pun Bapak Asman jaluk. Jaluk apa? Eling-eling baju masang. Joget ora? Yo. Pak Maman, monggo Pak Maman. Ayo. No. Pak Maman. Monggo. Ah, proyek oke. Proyek oke mesti jalan. Monggo toh. Pak Maman monggo. Raden Harya. Warku dana. Saya nggak anu satu sama. Eling kula eling gunungane.
nekani pamundhute panjenenganipun mantan ketua IPS. Sapa? Ya pangapunten Pak Maman niku sing wau seminangkani budani wong jane kula ning wong budani sing muni ya tak jor lah ora apa-apa jenenge wong tua ya. Ben seneng atine. Ora apa-apa, sapa wae. Pada baik. Ki mau ya pamundhute ora panjenengan Kang Maman dhewe. Sapa? Tukang kopi yo njaluk eling-eling iki Mang. Sapa? Setyo kala Sukadis. Kowe ora dikeki kopi. Jenenge tukang kopi ora jujur kok njaluk dhewek ki atas nama Pak Maman ora tekan rene. Ya. Wah. Dan iki coba ya. Kuwi didelok iki ngarepe kuwi jek enek wae. Sajake kok bahaya. Daerah iso mulih. Jam piro kan? Lagi jam siji punjul sithik. Jam loro tekan. Wah, oh. Wah, gak nyopo. Set. Biasa. Ya. Lanjut iki. Isih lanjut. Wong Mbak Arno mau wis mbisiki aku kok. Jam 2 enggak apa-apa, Pak Kuat. Ini hari libur. Ngono. Ini tak balang cembolo. Mas Petruk. Nggih. Niku tukang kopi pengen blak-bluk recek-recek. Loh, lah mau wis. Oh, apa ini? Pak Adis. Pak Adis. Anu nabo dewek. Pak Adis saya ngundangna. Pripun? Anak ngundang dewek. Pak Kadis. Kudu dilaksanakan. Kepengen ora datang. Kalau pengen dikasih kopi harus dilaksanakan. Ojo nganti kopi orang metu. Mas ngundang. Ayo Pak Kadis. Ayo, Pak Kadis. Pak Kadis pengen ngendang dewek, liyane meneng bae ya. Loh, liane kamu nih. Iya. Tadi kendang-kendang sing ngene. Dan Ya kuwi anggere ora dituruti ora bisa turu. Ayo. ayo. Ayo rene. Ayo rene. Sing ngedang urung teko. Sing kendang dhewe. Tukang kopi dhewe. Tukang ngopi kok. Nengen. Kuwi Banjar kuwi ngodak-ngadak arep joget apa arep nyanyi apa apa? Hah? Oh, tak kira arep nyanyi. Nek arep nyanyi malah beneran. Orang gajian.
Jos. Keturunnya pulas. Ora nyanyi. Ora gelem joget. Kelasnya nek ora buane ora bisa turu dhewekan. Sik ya. Aku arep nyeluk adikku Cipinang. Papa. Bandana duduk. Mulai kok. Ayo. Mulai. Wis mulai. Wah. Wah, melanggar. Terus ketua SWP dari SWP ada yang datang nggak? Wis mulai kabeh. Wis mulai kabeh. Nah, Ana kali liyan ana. Kare sing ora kira. ya. Ana kali liyan. Masya Allah. Tego temen. Ada saka Cipinang. Wis bali. Ayan bola ya. Mbah Sarto, Mbah Sikit, Bandar Soto, Bandar Nasuduk. Ojo. Mau yang penjara aku sing repot. Bingung oleh aku ngetok narkoba ki repot. Nek mau main ngombe aku. Wes aku jadi kanca sitak saka Pancing. kayak Bathara Indra. Apa enek? Bathara Indra. Enek kae. Enak ora? Enak. Tenane. Ora tau ngetak. Kon mayang yang ini semoyo terus. Kon mayang di bubur semoyo. Belum kok mayang yang Cipinang nek Mbah Sikit sunatan jadi oleh. Dan nate sapa? Ye. Timbangnya kedaya cet kabeh. Sak lagu meneh.
kelangenanku. Apa? Ewek paling. Kijing miring. Wah, ini ora kijing miring urung. Ayo, nyato kijing miring. Ayo. Satu ya. Satu sih. Kita akan nambah selawe maksud Tresno. Akses turun. Ayo, kijing miring to. Dados. Sing miring. Jilu loro. Oh, eh, oh, eh. Eh, oh. Eh, oh, eh. Ayo, Nek. Ayo.
sing nanggap Purwono sunatan. Oke. Dimuru metu gede Pak Narto tok lho iki ngono. Piye? Deloke, Pak. Semua ya? Ya. Aku turu Kati Soalnya langel kendang apa semarangan kendangan Sunan penerus timbangan jatuh pakai rogo ketimpung terus anarum kendang gede gawe lega Iki ya bandang kula tutur tinular wae. Oh Asmara Dono. Iya kan?
Piye? Wis. Loro rampung. Rampung ah. Adakne opo ae. Kiai ini Semar wis ngadep loro Astrodromo. Siapa? Loro Astrodharma. Arep yani. Mbuh. Ayo. Tinimbang diseneni awake dhewe dan nyaket Kiai Semar. Ayo tak ada.
panjenengan niku badhe tindak pundi Gus? Yai Putra Nanda. Kula wonten pamendika dawuh miturut keterangan kang tak tapa asting dewe nang jagat. Telah Yewastina putraning Prabu Kijing Wahono iso entuk kamulyan saranane kudu suwita marang pandhita ing Kendari Sada Begawan Anoman kang awujud Riwanda Seta Yai. Soteng panapsu amadang idone asarean wadonu kalingan rangan sanjak ayungan nang sumuku ule Sanoto Wusno Anggrapo Sanoto Wusno Anggrapo menawi mekaten leres menawi paduka badhe suwita wonten ing petapan Kendari Sada menika kapernak eyang paduka piyambak ngono Kyai nggih menika Begawan Hanuman inggih senggala menika eyang paduka piyambak Raden yen to pancen mangayu Kyai dudukno ngendi papan padunungane pertapan Kendari Sada monggo kula
ning talo ati langit mamban tepas pamane oh